Halo investor sing dikasihi. Proyek karo sampean guru, markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa nimbang saben indikator saka perusahaan ing pitakonan scrupulously. Saiki ayo goleki indikator utama perusahaan eBay Inc. ticker EBY. Review adhedhasar data ing wektu 28 Maret 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan eBay Inc. kalebu subkategori delivery, 56 organisasi njupuk bagian ing asesmen, iki banget wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, 1,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen katon wiyar, ing pasar saham ing agregat. Elingo yen skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,9 poin. Marang skor 1,5 terms kanggo eBay Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan eBay Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng eBay Inc. nuduhake owah-owahan 30,4%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 25,5%. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging sampean kudu njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan eBay Inc. punika 31 $14 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 3 $9 miliar. eBay Inc. duwe bagian 1,007% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 5 $13 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori 548 $miliar. eBay Inc. nuduhake 0,936%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca sing dikuasani, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani eBay Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 1,007%. Regane buku 0,936%. Iki 7% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, -1 poin. Ayahan finansial organisasi analisa jumlah kanggo 7.806 $, miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 152,2% saka usaha perusahaan. Asil ing kewajiban utang perusahaan, olo, -1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 15,8. Kanthi rata-rata 30 ing subkategori, iki 47% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega saham kanggo indikator pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi ana 1975 $, mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 2 $48 mayuta-yuta. 26% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media wiki samestine ing comparison karo ing subkategori, apik, 0,5 terms. 3. Rasio rega perusahaan kanggo revenue. Rata-rata subkategori yaiku 2,6 lan 15% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai bursa saham kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, tolerable, 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $10.340 $, mayuta-yuta.
Revenue nerusake kanggo 12 sasi sabanjur samestine kanggo 13 US $2,0 yuta. 26% luwih saka saiki. Taksiran pratandha dodolan mangsa ngarep ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Wates punika 19,1%, karo rata-rata ing subkategori 8,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 10,3%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 0,42%. Sing 140% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake beda antarane nilai pasar perusahaan eBay Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawe perusahaan padha karo $2.707.000. Dene kanggo subkategori $1.129.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 139,8%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah mediawi saben pegawe individu 171 US $7.000. Rata-rata kanggo subkategori $37,600. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 357%. Pambiji bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan kanggo saben pegawe $899 US $1,000. Miturut subkategori $426.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 111%. Taksiran revenue saben karyawan individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi dodolan punika 5%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan eBay Inc. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 48%. Teknis, securities subkategori sing rego kira-kira padha enggo bareng perusahaan eBay Inc. Rego nyoto saka saham perusahaan yaiku kira-kira 66 US $8. Perkiraan rego konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira 65 US $63. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira minus 2%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki dening sistem referensi regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil analisis saham eBay Inc. Sistem penilaian informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo buka pesenan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, markets. Sampeyan pancene penonton paling keren.